Din berkata konge terna Din. Ya Allah. Wes engko deker-eker iya. Deker-eker engko wes. Ora selamat ya engko. Awas Dik, mboten pareng. Alah-alah, gak entuk mimik kuwi. Gak entuk. Pono ayo rene. Senene kakak kengko. Kak nyuwun iki, Kak. Kayak nyuwun Kak anu paringno kakak. Alah, lewame kok. Duduk. Kembangnya gua ning dhuwur kok ya. Hah? Lah dikuakne ndi? Dikuakne ndi? Sempatno ning kuwi lho, sampean sing dhuwur kok geduk. Sempatno ning ngene lho saka. Mbak Dinda. Kabeh. Iya. Wow. Tak anu 2,5 kilo ngono Bapak. Kok ping 4 tak dadi. Nah, kanan kang Bapak. Jere Lah, to. 10 kilo. Lah gak 2,5 kilo ping 4 to. Lah, sak 7,5 kilo Mas aku ngono. Anu punjuli deh, pokoknya piro aku ngono. Enek piro yo 10 kilo wong 3 ngono piye. Nggih, Deh, cocok 10 kilo wong 3 nih. Iki mumpung Mbah Damen ya nggih karo ngono. Nggih nyangkong tas. Yes, mau desa iki ditelepon anak-anak dikon zakatno. Ning kene ngono, Guys. Kon zakatno fitrah. Zakat fitrah. Tak gawe 2,5 kilo ngono ping 4 kayak yo wis 10 kilo, Mas. Engko yo Mas Ajis, Mas Ari, Mbah Pomo ngono. Diniati ping 3. Buka jero tas dulu Bapak, nek pengen ora pengen. Kok mbok ngene juga kok. Malah ora sanggup wong mulih tas kok. Terus malah benar.
kilo ya guys. 2,5 kilo ping papat. 10 kilo kanggo wong telu. Dan disakatno paksu. Ono guys, mau beras ya wis enek, memang nelpon iki ndak. Iki paksu arep jakatno anak-anak guys. Pendang digawa ning musola 10 kilo kanggo wong telu. Jakarta anak-anak guys. Karo Mbak Pomo. Iya, awake dhewe wis bar ya. Wis nang mangkat. Engko selak Mbah Jadi nganu kok ngaleh. Ini dok, awas saja ngantek ya. Walalalala. Goning musola. Goning musola, ya Dik. Goning musola. Lah kayak Pak Ju ya nggak budal. Kayak do budal zakat, guys. Awas, Dek. Awas, Dek. Musolane peteng, guys. Marah iki dalan iki urung anu ya, guys, urung koyo ning kota. Maksudnya setiap dalan enek tenge ngene iki nek gak gawe dhewe-dhewe ngene iki yo gak enek, guys. Makane peteng, pinggir dalan iki peteng. Urung enek lampu. Lampu desa ngono kae urung enek, guys. Ayo mana. Kalau diarah kena apa kae? Diarah. Kok nangis kae kena apa? Urek. Isna. Kapan juga THR? Ya sik ah. Sik. Guys, iki dhisik iki bengi-bengi iki. Njipuk pesenan lontong, guys iki. Dhisik kan pesen lontonge, cara gawe dhewe yo gak ngatasi tenagane, guys. Gawe ambeng wis polahe kaya kekean ucul. Iki pesen lontong. Pesene dhisik iki 12 biji. Lah iki mau dikon mek 13 biji iki duweke 25.000. Duit 20.000 wis karek ngemplok, guys, ora usah kangelan, ora usah mek godhong, ora usah godhog nggih. LPG saiki regane yo mahal. Regane larang, guys. Iki kan isek panas ceritane iki angke berdintas kita jengking-jengking ngene iki ben supaya banyune iki atus, guys. Banyune ben mengisor ngene dadine. Wis. Kok nek bodho kupat iki nggo enek nganune dhewe, guys. Maksudnya enek wayahe dhewe nggih. Nek bodho ngene iki cuma lontong tok. Nek bodho kecil, maksudnya bodhone riyaya kan Senin ya, Mas. Sumpah terus pendak Senin iki terus bodho kecil. Bodho kecil iki apa deh? Bodho kecil iki ya mbadani nek jere mbah-mbah iki mbadani sing cah cilik-cilik ngono lho, guys. Maksudnya iki ngono jerene lho nggih. Jere kata nenek moyang iki ngono. Duit 20.000 untuk 13 biji. Lagi sayure ayam kampung, guys. Pokoknya ayam kampung tok karo kuah ngono ora tak kaya apa-apa. Apa gak wis menyala. Asem-aseme yo wis enek, wis bodo tenan yo, guys, pokoke yo. Bodo. Iki lontonge, sego sesuk yo enek, iki berkate. Nah, iki asem-aseme, guys. Asem-aseme yo wis sak basi. Saiki enek ngene. Oke ya. Asem-aseme yo menyala, guys, lho. Emang kalong tinggo buka Pak Su karo Dek Dinda. Dek Dinda iki nganu, guys, ya Allah, suwenenge. Krungu adzan magrib buka iki walah bocah iki rinjoh-rinjoh ngono lho.
Alhamdulillah, Bu. Posoku full wis ngono kuwi bocah iki. Oh, lah seneng ya, guys. Posone kan iso full, ora tau mokak, yo gak tau mokel. Nah, iki berkate, guys. Berkate untuk piro 1, 2, 3, 4. Untuk 9. Berkate iki ngene iki, guys. Nek wayah apa penutupan kan bareng-bareng nggih. Kuwi ndoke iki di sengaja ndok ngene iki ae. Maksudnya ndok glundung. Ora dibumboni. Pokoke kabeh yo ngene iki, guys. Oh, wis ciri khas nggih. Dadi nek apa kuwi nek diglundungi ngene iki, maksudnya ben glundungan. Kuwi kan dimam sesuk-sesuk eneh kuwi jek kenek, dimasak, diproses sesuk-sesuk eneh iki sek kenek ngono lho, guys. Nek timbangane dibumboni, disambeli ngono kae percuma nggih. Soale kan wis do masak iwak dhewe, wis do masak apa dadi gak kepangan dadi mubazir. Lah nek di apa terus glundung niki kan enek sing do masak soto, kenek dikoceki di mamning soto ngono guys. Jadi prinsipe iki wis cara menawa ibu-ibu iki wis do semayan. Ala ndok diglundung ae, ndok diglundung. Dadi engko diproses ape disambeli sok kapan-kapan dikek ning kulkas kan bisa kenek ngono. Engko nek sing saumpama masak soto ya kenek dienggo mamning soto ngono guys. Dadi niki gak campur aduk karo sambelan ngono nggih. Alhamdulillah pokoknya iki semayan kabeh guys, ndoke glundungan kabeh. Jadi dimasak soapan-soapan iki dadi sek kenek dimanfaatno iki sek kenek guys, gak mubazir nggih. Apeme yo blenuk-blenuk guys. Mbak Suryati sing pengen apem. Ya Allah, Dek, aku pengen apeme ngono. Wis kudu tak uncali kok kene yo guys. Ngene iki wis ndah mendut-mendut kaya ngene. Inu ngono. Tapi nek ngene iki ya wis ning kene iki blenger guys, wis waleh. Blenger. Wis menawa nggih. Dhisik iki wis ayem, mejane wis ditata dinda. Pokoke sayur apa-apa wis mateng kabeh. Tapi sayange gak iso melok salat Id, guys. Sayange iki ning kuwi. Gak apa-apa nggih, tarai yo anggek tamune teko yo, guys. Tamu kene Gusti Allah mosok ape di. Enggak ora iso. Wis mulai nggih. Iki dhisik tak lanjut ngekeki THR cah cilik-cilik lho, guys. Ponak-ponakane dhisik kedo omah muri. Rek tak sithik-sithik tak cipratane ben do seneng. Yo rene. Kalau anak-anak tuh ini. Kok kena gak mentungguri kene ae. Hah? Mentungguri kene. Lah mau dene ngarep. Ya iya sandal iki. Pira. Yo, redok mau takbir traweh yo, Mbok. Sini. Ibu THR pernah. Bagi-bagi Kene lho. Siti-siti lho nggih. Biru lho. Siti-siti bener akeh. Biru ki nek wis sesasine 10 juta, 12 juta. Abang. Duduk sa. Rene. Mas Adam ning ndi Mas Adam? Mas Anam. Tanggone bayar lo, tanggone. Anam ning ngene mbak ya. Duduk. Lah dindane diamong lho dindane. Ning gone Janeta. Dolan. Yo. Cah cilik sakmene wis. Loh, bilang apa, Le? Makasih cium. Bilang apa? Ya cium. Ya cium barang Cium saya yo ini. Ya cium saya. Rasa akeh-akeh bature akeh kok ya is. Nah. Sa, rene. Mas Anam sing urung enek. Saya minta Sa, minta mboten. dikasih sangu yo ke, dikasih duit, Rene. dikasih duit yo ke. Makasih yo cium. Astane sing apik. Lah, Sayang Mama yo, Ke. cium. Yo ke sayang. Bisa. Terima kasih. Piye?
Iya, Dik. Makasih ya. Iki Makasih, manu Mas. paringno Mas Anam, Dok. No maksu. Paringno Mas Anam nggih. Mas Anam ora enak. Maksud. Guys, kasih cilik guys. Seneng kok. Wis ribut nek golek isak lho. Waduh. Supari wis bingung golek isak iki lho Supari. Nek tak dana. Lah sing diangklok barang mau sapa tante? Ngangklok barang. Maksu. Halah, diangklok barang. Hah? Aku tuh ke sekolah hewe. Mas aku pengen hewe yang bersama. Lah, mbok diadukno rene yo, ya subuhe kok ngene. Lah aku gak mbok kei THR. Ya, kowe gak ndak iki. Hah? Iki lho ambek Wah, ngene tok yo. tiga Pak. Adong sudah kayak Ya, wajib ya kok. Lah aku malah ora dikeki mbek Pak Suwi kaya yo belas iko 5.000 ora. Sendiko dawuh. Cek gerene sendika dawuh mbek Pak Dik. Kula nyuwun setunggal ewu mawon. Wis mangga wae. Kula. Wis ta. Monggo Pak Dik. Niki ketinggalan Rokok. niki. Lah iki sing ki? Walalahnya. Lah, res keprek kan lah. Pembaruan iki. Dibanting isa kok. Oh, ya nya. Lho ya, Mak. Ya nya kowe. Kene nek sae. Ya Dik. Oh. Rame guys ning desa ki wis ngene iki. Lah, apa ngramekno cah cilik-cilik. Dinda tak kon tukang sing diangkrop ki sesuk sing cah bocil-bocil sing anu aku ngono. Mbah Mak barang tak pengen ora usah nyangoni putune. Putune ki lho wis ndede dhewe terno titik rawan-awan. Sopan nang nek ngepeki. Anam adem kuwi lah biang keroke. Cek mana, Dek? Kayak HP kayak luko, HP iki genten tante iki sing andum japro iki, guys. Genten. Astagfirullahaladzim. 20. Malah doe nyangoni. Alah padha ayo, Din. Kaya ijol-ijolan. Yo doe. Hah? Doe iki. Sing dikek iki aku jane kuwi. Nang singgahno le, nang singgahno sayang. Apa is? Apa? Hah? Kok lha ya penendi? Kalau penendi isna. Awas lho, sa kuwi apa lho ki? Lho, pe banjir iki. Lah, kok sedalan cepet spalo ki lho. Serandale sesuk iki nggo metel-metel ayu gue mano iki. Lah gluduke kok ngene guys. Urung anu nek gluduk rek mak nglur. Ki engko tengah wengi terus wes ngono gak. Ya. Serandal anyar kok ora. Oh alah, serandale anyar kepetel iki sesuk iki nek lahir batin ya Din. Cah loro ki piye leh modele ape opo ngono kuwi. Dek, ndang zakate kan wis bar dini musala, aku wis ndang mulai takbiran. Cek dibagi-bagi, cek dienggo bagi. Ya wis ndang. Ndang do takbiran. Nek bagi zakat urung bar, guys. Cek ning musala. Ini ayam lagi pantes.
Alhamdulillah guys, iki mang wis rampung nggih. Dhisik wis bar misah-misah berkate melu guys. Mie tak dhewekno, tahu tempe tak pisah. Terus enek gedang, enek apem, enek endhog. Kok iki tak pisah dhewe-dhewe guys. Dadine segone lah kuwi sesuk yo ngengeh sak manganan ngono yo guys. Maksudnya sak nget-ngetan ngono ae kan yo enek lontong, enek sego. Dadine sesuk ki ben milih sing gelem sego ya sego, sing gelem lontong ya lontong. Ya wis ngene iki guys, ning desa iki malam takbir ramene kaya ngene iki. Pokoke iki kok ngantek suwengi, ngantek para esuk iki pokoke jek ngene iki terus. Pokoke ya wis jenenge hari kemenangan ya guys, hari kemenangan buat umat Islam. Jadi ini malam takbiran dia wis ngene iki. Seneng-seneng ya guys, bahagia. Jadi posone iki iso lancar, 1 bulan iki lancar ngono guys. Sing iso full ya full. Nek koyo dhisik iki bolong-bolong ya guys, gak iso full. Yes ngono kuwi lah. Memang segane iki tak paruh guys. Segone sing sijine sesuk dipanasi, sing sijine tak masukno freezer. Jadi gak mbuak-mbuak sego ngono lho guys. Dadi sok-sok nek kena dipanasi neh ngono nggih. Tapi nek koyo bihun nambekan apa ya mau kacang iku paling sesuk ya mepe. Dadi sing gak kena di lebokno freezer ya terpaksa mepe guys sesuk dipemi. Jadi kan gak mubazir lho guys, tak pisah-pisah. Sesuk karek manasi sayur, manasi sego, wis enek lontong, enek sayur asem-asem, enek sayur lodeh. Jadi niki wis ayem, ide sih tak ndang istirahat nggih. Ya wis ngono ae kontene dina iki ya guys. Hari kemenangan, malam takbiran nggih. Pokoke desih mewakili segenap keluarga besar desih nggih, mewakili mohon maaf lahir dan batin. Pokoknya minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ngono ya guys. Mbok menawa enek kesalahan tutur kata utawa sing tak sengaja utawa sing ora tak sengaja ya guys, jenenge wong ning dunia per-YouTubean, mbah iku salah mbah iku bener nggih, ya tetep akeh salahe ya guys. Nek wong iki tetep jenenge menungso, tetep duwe kleru, duwe salah, duwe luput ya guys. Ngono nek wayahe njaluk sepuro nggih kan hari apa ya guys, cara wong anune hari nek minta maaf ya di sepuro karo Gusti Allah ngono kae lho guys. Hari kemenangan, hari maaf-maafan ngono kae lho. Dadi ya sebesar apapun kesalahan manusia, pokoknya dina sesuk kuwi ya dina iki lah, mulai dina iki ya guys. Mulai dina iki diampuni segala dosa-dosanya ngono ya guys. Ya minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ngene nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.